setane papat sing godha manusa. Setan al-akwar, setan dosim, setan miswat, setan jasnabur. Pegaweane macam-macam. Setan al-akwar ki yang nggawa kabar bohong. Menenge ning pancak wayang. Pengegong kita disambat ning dalang sejen ning kene dibayar 80 ning kana dibayar 100 wis ajak-ajak karo bature wis melu mana bae jek isun dibayar 100 pedal dibayar 100 kemantian panggungan kuwen bae mana-mana sambatan mersana gorol resayan Mamai Daiti, Mamai Surahman, Mamai Papai Lohan sareng Papai Dengas Radu setan dosim ki ngadu domba antara tangga karo tangga, dulur karo dulur. Ibarat bagi waris adie oleh setitik dicuki-cuki. Pokon urusan karo kakaknya. Adine ngetokna biaya, kakaknya ngetokna modal. Adine gemet, kakaknya peragat, perkarane beli beres-beres. Iku setan dosim. Selajengnya setan miswat, setan kang melatar ning wong wadon. Menenge dalang wayang sing sering demeni sindene dhewek. Tapi lumrah bakal dalang karo sinden demene manjaning panggung, bakal mundun mayat sira-sira kita aja dalang yang demeni tukang joget jaipongan maunin demeni serimpi sandiwara hari ngarep ngelingaken ya bokat diwalik upama tak ngelingaken kaya beli ngalamin nom dewek sing terakhir setan jasnabur sing menenge ning timbangan lamun dadi pedagang ngurangi timbangan dajin timbangan hukum pada kadang-kadang hukum bisa dituku karo duit sing kalah bisa dimenangaken sing menang bisa dikalahkan ya setan jasnabur pegawean. Wah bener-bener pendidikan sepacok mulane urip sempurna karo sempurna yang urip iku padane iman karo ilmu duwe iman tanpa ora duwe ilmu kone gampang dibohongi duwe ilmu tanpa duwe iman toli dadi tukang nipu sebab kakean ilmu ora duwe kepercayaan. Mamai Kesnol, Mamai Kesnol, Mamai Kesnol, Mamai Daiti sareng Mamai Suratman, Mamai Elsa, Mamai Dikarya sareng Mamai Diane Kedis, Papai Lohan wong becis pasti ketinggi tapi dakat semono isun meguru nerima sira dadi murid jukuten sing bagus ya sebab menusan duweni kelebihan mungkin anak kekurangan jareka bener abai dudu bangsa yang malaikat salah abai dudu bangsa